Dian sembah niring ulun kapur barisan modeng ngerat kenang sihing dase monggo pengantin putih dipun Bopo Aryo Segimit, Ibu Rumiasih, Mbak Rimasari Hasanah, mangkono wusnya ngerobodo sang retnaning madu bronto sidem permanen dening swasana swasana agung ageng ayom tur ya ayem kawistara tinar buka wiwaning sasana busana Kumarasem Prabawa kentar-kentar winor Gandawida semret babar teja mandamaya Yodejane penganten putri Rimasari Hasanah Saka cikat cakut Trengginas trampil juru paes juru pangrengga busana ya dukun nganten kuwi wedding organizer penganten putih den paes ireng meles janges tambah pantes Cunduk mentul katoto katiuping Naruto Mondo panaya kembang Dewa Daru kebayak landung warna kresna kasulambenan kencana pating galebyar pating palancur kasoting Sang Hyang Arga ya Sang Hyang Raditya ya Sang Hyang Bagaskara ya Sang Hyang Pratanggapati liripun pengantin putri manjing sasawaha pindha taranggana sile sasana minggah sitinggil binatura telenekan permadani sinebaran sari-sari ginanda wida jepas kasturi Bopo Haryo Sugimenaka Saputra Ibu Rumiasih memitunu garing Gusti kang welas tanasih ing mangke penganten putri kabiwadha kawiwaha manut miturut catataning syariat agama lan hukum negari Lenggaira Hanggana raras angratu datang lasetaning adicara ngabadi limadi leng-leng ramyan ingkang sasongko kumanyar mangrenggara mengpuni alem ningkang omah mas leng munobeng langit Bapak Ibu, monggo pengantin dipun pundhut gambaripun kemangke menyipun Bopo Kamindo Suparjan kepareng majeng wonten ing ngajengipun sasana pinajang kamangke badhe nampi pangandikan saking Bopo Parto lumantar pungkunan diri monggo Bopo Parjan wonten mriki ingkang mangke badhe rawuhipun pengantin kakung Advin Maulana
lan ugi kajajaran Bapak Partos lan Ibu Siti Alia. Monggo Bapak Munandirin mboten saged jiwon panganten awit panjenengan kajibah pasrah lan ugi pipun Bapak Suparjan mangke dipun dampingi utawi pun jajari Bapak Haryo Sugimin menawa Ibu. Rantak-rantak sumeblak mega petak angin sumelak eglo pucak ing Haldaka. Kawis roti non saking Mandrawa kelihatan dari jauh. Ana tejo ngengu Prabawa menter-menter mucah ya tejane penganten kakung. Advin Maulana mewah Bapa Munandirin kang minangka cucu ing Cundaka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati famar raghiba an sunnati falaisa minni. Sadaqa wal adim wa sadaqa rasul wa ala dzalika minasyahidin. Nuwun kula nuwun. Wonten ngarsanipun sesepuh pinisepuh aji sepuh ingkang agung hamestuti dhateng papuyaning kautamen ingkang tuhu dahat kinabekten. Wonten ngarsanipun song-songing agung Satyang Negari pangemban pangeting praja nun inggih panjenenganipun Bapak Kepala Desa Bapak Supriyadi kadherekaken sedaya setap perangkatipun ingkang sampun pana ing pamawas ledha ing pitutur saha luring budi ugi ingkang tansah pantes kawula hormati. Wonten ngarsanipun panjenenganipun Kadang Besan Sutrisno nun inggih panjenenganipun Bapak Haryo Sugimin sekalian Ibu sumrambah dhateng para putrah ingkang tansah kawula hormati. Wonten ngarsanipun panjenenganipun Roko Mas Bagus, Advin Maulana, saha Mas Ayu Rina Sari Hasanah minangka dados penganten sarimbit ingkang nembe suka ing basuki ingkang tansah kawula tresnani. Mboten katalumpen dhateng sedaya para rawuh ingkang mijil saking Laladan Dusun Sekutis Desa Tabet ugi ingkang mijil saking Dusun Kerajaan Desa Peron ugi ingkang tansah kawula hormati. Saderengipun derek nglajengaken atur kalangkung rumiyin kawula tansah ngunjukaken raos syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang titi wekdal menika kula lan panjenengan sami tasih kaparingan nikmat, taufik, hidayah saha inayahipun sehingga kula lan panjenengan sami titi wekdal menika saged abinajeng, saged silaturahim nderekaken punapa ing tantos gatosipun Bapak Haryo Sugimin talah sak keluargi saha panjenenganipun Bapak Parto dalah Ibu Siti Alia kanthi kapanggih ing rahayu wilujeng boten hamanggi pambeng setunggaling punapa. Pramila saking menika monggo kula lan panjenengan sami anggenipun ngekraraken syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kita dherekaken biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat lan salam ugi boten kendhat derek kita kunjukaken
Tandang junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi wasilah selawat lan salam ugi kanthi kita panjenengan sami nderekaken sunah-sunahipun, nderekaken gatos ing enjang menika nepung talining silaturahim kula lan panjenengan sami tansah kaaken dados umatipun, umat ingkang pikantuk syafaat utawi pitulungan wonten ing madyaning bebayan agung langkung-langkung benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Panjenenganipun Bapak Haryo Sugimin dalasan Ibu Rumiasih ingkang tansah kawula hormati. Wonten ing titik wekdal menika kawula sumantaka atur wonten ngersa panjenengan hanamung handherekaken punapa ingkang dados ruwet rentekipun, punapa ingkang dados gatos sedyanipun saking panjenenganipun Bapak Parto dalah Ibu Aliyah. Keranten titik wekdal menika panjenenganipun kekalih lir kadya kajurugan segaraning madu. Mboten kuwawi hamatur wonten ngersa panjenengan sahingga panjenenganipun miniji dhateng kawula ingkang pinanggenah ngaturaken punapa ingkang dados sejaning gati-gatining sejo. Ingkang angka sepisan panjenenganipun Bapak Parto dalah Ibu Siti Aliyah marak sowan wonten ngersa panjenengan nderek silaturahim ngraketaken anggenipun badhe bebesanan saha badhe pasederekan. Ingkang angka kalih panjenenganipun ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Haryo Sugimin sedaya Ibu saha kadang para pinusepuh lumeber dhateng sedaya ingkang sama rawuh kala ikraraken biqaulina assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene salajengipun kawula kasuwun matur wonten ngersa panjenengan bilih titi wekdal menika panjenenganipun Bapak Parto dalasan Ibu Siti Aliyah marak sowan wonten ngarsanipun Bapak Haryo Sugimin saperlu handherekaken hanganti putra kinasihipun panjenenganipun Roko Mas Bagus Alvin Maulana ingkang titi wekdal menika ndhawuh dhateng putra kinasih panjenengan nun inggih panjenenganipun Nimas Ayu Rina Sari Hasanah ingkang sewau panjenengan sampun kersa ngijab kabulaken ingkang putra kekalih kanthi pangandikanipun saksi sampun sah menggah pratanipun negari saha pratanipun agami ingkang karasuk nunggih agami Islam sehingga panjenenganipun Bapak Parto dalasan Ibu ngaturaken bunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene salajengipun mbok bilih panjenenganipun Roko Mas Bagus Alvin Maulana menggah jenggeripun sampun ancik dewasa anamung menggah tata caranipun ngrungkepi anggenipun badhe amatur balisma menika tasih kirang sanget menggah seserepanipun pramila sakmangke panjenenganipun Bapak Haryo Sugimin dalasan Ibu Rumiasih kersaha haparing pandulu paring panyaru paring pitutur ing mangkih kersanipun pinanganten sarimbit dados keluarga ingkang leres-leres sakinah mawaddah warahmah. Bapak Haryo Sugimin dalasan Ibu dedene panjenenganipun Bapak Parto dalah Ibu Siti Aliyah anggenipun marak sowan dhateng panjenengan kadherekaken among mitra pitepangan sanak kadang tangga tepalih ingkang cacahipun kathahipun semanten anamung Bapak Parto dalasan Ibu anggenipun saged atur sesanggan dhateng panjenengan kirang murwat kirang jumbuh kalian anggen panjenengan kagungan ewuh utawi damel pramila sedaya kekirangan kelepatanipun saking Bapak Parto dalasan Ibu Siti Aliyah mawantu-wantu cecadhong duka nyuwun lumunturing sih pangapunten. Ing salajengipun mbok bilih sakmangkih sawanci wiwahan wonten enjang menika sampun purna keluarga agung Bapak Parto dalasan Ibu Siti Aliyah badhe jengkar bidal saking pasilan wangsul dhateng dalem sowan-sowan nyuwun idilan pangestu supados lampah kawula sakadang dugi tlatah dusun Kerajaan Peron
paringono rahayu wilujeng boten manggi pambeng setunggaling punapa. Panjenenganipun dedene wekdal salajengipun kita aturaken dhateng panjenenganipun Bapak Suparjan. Saking kawula kula akhiri wabillahi wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nun sewu saderengipun dumateng para rawuh. Saderengipun kawula matur menika Bapak Haryo Sugimin sampun ngracik setunggaling pantun kangge nyapa panjenengan. Niki nek mboten kula aturke mangke ndak nesu Bapak Haryo Sugimin. Pramila menika kula aturaken. Sayur bening sambel tomat. Cakep. Wilujeng enjing mugi sedaya tansah sehat. Cakep. Iwak sapi soto babat. Selamat pagi dan tetap semangat. Amin. Pergi berjalan ke Surabaya, singgah sebentar membeli tomat. Kalau Bapak Ibu ingin dapat pahala, jawablah salam dengan semangat. Oke? Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahala nikah wa harama syifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala Allah Ta'ala fi Qur'anil Adim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Shadaqallahul adzim. Amma ba'du. Dumateng resanipun para sepuh, para pinisepuh ingkang sampun pono ing pamawas mewah lebda ing pitutur luhur ingkang dat kinabekten. Khadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para kiai, para ustad ustadah ingkang minangka panuntun kiblat manembah ingkang kita takdimi so kita dereki menggah mauidhah hasanahipun ingkang satu luhuring budi. Para sarjana sejananing budi, para pangemban-pangembating praja satriyan nagari nun inggih panjenenganipun Bapak Lurah Supriyadi selaku Kepala Desa Tabet Dalasan Poro Kadang Sentono Punggawaning Projo ingkang minangka pangayomaning para kalodasih ingkang dat sinudarsono. Wabil khos panjenenganipun Bapak Parto Dalasan Ibu Siti Aliyah sak rombongan ingkang mijil saking telatah Desa Peron ingkang dat kinurmatan. Dumateng sagung perawuh kakung Dalasan kakung mewah putri ingkang satu winantu ing Sukorahayu datan katalumpen mempelai berdua ingkang berbahagia. Kanthi pepayung kanugrahaning Gusti sumangga sarengan kita hamanjataken raos syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kanthi ikrar bilisan biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Minangka atur panuwun kita bilih kita sami sampun kaparingan kawilujengan, kebagas kuwarasan, saha katentreman, linangkung ketetepan iman lan Islam ingkang kajiwa kasalira dumateng kula dalasan panjenengan sedaya. Shalawat dalasan salam Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi katetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan mugi saestu kula panjenengan sedaya dipun golongaken umatipun ingkang tansah pikantuk utawi kalubiran syafaatipun fid dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang dat kinurmatan, keparenga kula cumantaka wonten sandhaping jenengan nika sami minangkani surih sarira talanging basa tundhakaning atur panjenenganipun ingkang hamengku gati nun inggih Bapak Haryo Sugimin Kom Saputra kalian Ibu Rumiasih ingkang supados kawula matur punapa ingkang dados wigatos ing sedya.
Sedyaning atur ingkang sepisan Bapak Haryo Sugimin sak keluarga hangaturaken wilujeng rawuh dumateng para sedaya marhaban ahlan wa sahlan bi hudurikum kaaturan sugeng pinarak lenggah kanthi mardika mardikaning manah. Ingkang salajengipun Bapak Haryo Sugimin sak keluarga ugi nyuwun tambahing doa restu pangestu anggenipun hangijapaken atmaja putrinipun ingkang asisilihipun Mbak Rima Sari Hasanah pikantuk pemuda idaman gegantelan ning ati sing bagus dhewe ganteng dhewe. Lah menika nak Mas Bagus Advian Maulana atmaja kakungipun Bapak Parto dalasan Ibu Siti Aliyah. Mugi hajat paninipun Bapak Haryo sak keluarga tansah pikantuk karidan saking ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala pinaringan kawilujengan keselamatan keberkahan sangan awit awal ngantosipun akhir samangke. Ingkang salajengipun Bapak Haryo Sugimin ugi matur ageng panuwun kang tanpa pepindhan dumateng para sederek para sedulur tanggi tepalih sanak kadang handetolan mitra tetepangan ingkang sampun paring sabiyantu awujud bau suku Bondobio iguh pertikel ingkang kaaturaken. Bapak Sugimin namung matur ageng panuwun samugi sedaya kesaenan menika dipun catet dening Allah dados amal ingkang sae. Ingkang salajengipun Bapak Haryo sak keluarga ugi nyuwun lumuntur samudra pangapsami hambok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan menika kathah kekirangan awit saking sepelening pasugatan kirang saening panampi lan pasuguhan ingkang saged kaaturaken. Sepisan malih Bapak Haryo Sugimin lumantar kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Para rawuh ingkang dhateng kinurmatan minangkani atur tampi pasrah pinanganten sarimbit saking Bapak Parto ingkang dipun pandegani penyanyiipun sohib kula bolo nggih menika penyanyiipun Bapak Yai Munandirin ingkang sepisan kala wau anggenipun sowan silaturahim. Mugi silaturahim menika saged bekta berkah lan manfaat ngraketaken anggenipun sami bebisanan. Ingkang angka kalih kala sawau Bapak Parto anggenipun sowan nggih menika hamasrahaken atmaja kakungipun nak Mas Bagus Alfi Maulana. Menika Bapak Haryo Sugimin saestu nampi kanthi lumamaing asta kalih kanthi suka rena-renaning penggalih. Insyaallah badhe kula tampi, badhe kula rengkuh, badhe kula gula wentah. Jer menika sampun dados anak kula, sampun dados keluarga kula. Mugi bekta berkah lan manfaat. Amin Allahumma amin. Ingkang salajengipun Bapak Parto sak rombongan anggenipun sowan ugi beto mawarni-warni upakarti sanggan sasrahan menika sak meja dawa niku. Alhamdulillah Bapak Haryo Sugimin namungipun saged matur agung panuwun ingkang tanpa pepindhan. Bapak Haryo namung saged ngucapaken jayakumullah ahsanu jaya, jayakumullah khairon kasira. Wondene salajengipun Bapak Parto dalasan Ibu sak rombongan sak sampunipun adicara menika purna mangkih ugi badhe tumuli nyuwun pamit badhe bidal mboten namung Bapak Haryo Sugimin namung saged nderekaken mugi bidal panjenengan saking papan palenggahan menika dumugi ing griya suwang-suwang tansah pinanggih ing karaharjan. Saking kawula mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken mbok bilih anggen kala matur kathah klentu awit saking klinta-klintuning tembung galap gangsuling ukarasa tumpang sung basa kawula pribadi nyuwun lumuntur samudra pangapsami ing akhiripun kula pungkasi wallahu jazil illa aqwamisabil sumassalam wassalamu warahmatullahi wabarakatuh.